Sampun jangkep kadang kula wawan monggo. Kagem sumantar audition system. Sahabat Audi Sinta Fashion. Monggo Pak Pribah Yono sakadang. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen Mas Haris nandang kasmaran. Pas padakno prajuritmu kalah parang. Tapi wanita boyongan saka bandung dalem dik aja kumalungku perang iki tanggo kudu rampung tobat kowe wanita kang hebat ora ngerti yen Haris lanange jagat putra ratu Prabu Panggingatan Marmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Roro jonggrang manut tak pundhut garwa ya dik yo bandung aku ndulit bebono apa tadi jonggrang payun utak takpano oh iya awan-awan ya cahayu Kijing miring etan ayu kuning disayang-sayang Mas kijing miring ayo mas kijing miring timone tiris-tiris malam ora wis suwe
Mbah Yono. Suku Prato apa no ela elo ya ya Mas Wawan menyang Solo leu di apa yo monggo ayo jarane Mbah Yono. Oh ya, au, ayo, Tindri, Iya mas. apa artinya malam ini bagi orang yang tidak mampu? Ini. Duri. Di pinggir jalan. Nyai ronggeng memang asik goyangannya. Salah kadur. Sing dina beken lemah gemulai oh gerakannya. Hey. Oh ah. Hey. Oh ya. Dik. Ya mas. Dan sponsor sore menjelang hari ini ada Mbah Sujoko Pijet.